bocah-bocah kowe kabeh kudu dadi wong sing ilmiah amaliyah. Aja kok ngawuriah goblokiyah no aja. Ayo kabeh dadi cah pinter. Aja gobloki. Paham betul ta? Tenan. Apa gak mesakne Kiai Jazuli? Lek kangelan kaya ngono ndongakne sampean. Nyai Jazuli kadzalik. Sampean panggah modele ngene iki. Aja nek sing rumangsa pinter padahal ora pinter. Nah iki jenenge makhduk kebujuk. Kan tiang ini kadang-kadang wah aku pinter banget ya diomong macam-macam. Gunane apa? Padahal goblok. Masya Allah, pondok ditenggal Yaidin ini saestune ngoten nggih. Mengkek sanggan lan bebani. Mergi Yaidin niku termasuk piantun ingkang cerdas, cakap, cukup, pemberani dan bijak. Orang mek pemberani tok tapi bijak. Tiang niku kadang-kadang kendel tapi ora bijak. Tambah ruwet akhire. Yaidin Masya Allah kula piyambak nggih gumun. Cara berpikirnya niku sangat luar biasa. Bijak lan sae. Lan yo cerdas. Nggih contone kula nek ngaji hikam mangke bakdo Gusti nyambut dalam sambutannya itu sudah cukup luar biasa. Kula gumun saestu. Padahal Yaidin sadurunge ya rumat lah dan lain sebagainya ning kok saged ngaten iki. Ini perlu kita istilahnya cermati. Perlu kita tiru iki nek gak krana sadurung-durunge tau mutolaah secara bagus tidak bisa seperti ini. Lek kula ngoten len nilai gek lek nerangke penak panjen lesane nggih penak di samping niku Yaidin panjen wong pengalaman. Oleh karena itu mugi-mugi jasa-jasa beliau dipun tampi dini Allah Subhanahu wa taala. Semono jasa-jasane garwa-garwa ingkang ngladosi beliau. Muga-muga kabeh awur karo Yaidin. Bahkan mugi-mugi putra-putra sing wonten niki saged nerokaken Yaidin sembarang kalire. Yaidin itu luar biasa, bijak kula mastani bijak. Nisbate Yaidin itu tiang sing keras, tapi tampilannya niki selalu bijak. Ini yang perlu ditirukan oleh Zidni, oleh Farouk dan yang lain sebagainya. Jangan sampai menyimpang dari Yaidin, sebab Yaidin sangat luar biasa. Soalnya bi abihi tada adiyun fil karam wa may yusyabih abahu fama zalam. Aja sampai anak ora iso kaya bapak. Niki penting sangat. Tapi kalau yakin Yaidin alhamdulillah perjuangannya sangat luar biasa. Kaya awake dhewe ngeten iki tahlilan nyelameti Yaidin, kita harus angen-angen. Yaidin kok iso kaya ngene. Bisakah kita nanti seperti itu? Ini yang harus kita angen-angen.
Yaidin itu luar biasa, berani sekali Yaidin itu. Milane ya Allah, mugi-mugi sedaya jasa lan amal beliau diterima Allah Subhanahu wa taala. Tenan ini penting banget iki. Para asatis, para sepuh ingkang berjuang wonten ploso, mugi-mugi sedaya menika saged napak tilas, kecuali Mbah Yai dan seterusnya Yaidin iki wau. Mulane kula ngemut ning ngeten iki penting banget ben ngerti lek Zidni anake Yaidin, Faruk anake Yaidin, kudu kaya Yaidin segala-galanya. Aja mikir galake tok ning. Nah, ini bijaksanane, ngati-atine, dawuh-dawuhe saestu kok. Niki kula penting ngeten iki ya. Justru pada kesempatan seperti ini bagi saya ini kesempatan untuk mengingatkan mereka-mereka bahwa Yaidin itu seperti itu. Mang tak dalili wa may yusabih abahu famadzolam. Wong sing mimper bapake iki sing ora zalim. Berarti lek diwalik sing ora memper kuwi jenenge zalim. Ngoten. Wis to. Anake Kiai Jazuli, putune Kiai Jazuli kaya ngono. Kok ora kaya ngono ya fakot zalam. Nah, ngoten lho niki penting. Apa gunanya kita mengadakan acara seperti ini kemudian berlalu begitu saja, kurang faidah ya, maafi faidah. Supaya berfaidah ya kita apa yang harus kita tirukan dari almarhum, nyelamati Kiai Jazuli sekalian, apa yang perlu kita tirukan dari almarhum ini penting sekali. Jadi saya dino saya api iki hal keberapa kesekawan, makanya pun yang kegangsal ini mudah-mudahan lebih sempurna lagi, lebih baik lagi. Ini penting sekali. Bocah cilik-cilik ini kados niki Kausar anake Faruk, anak-anake kabeh kudu iktibar. Wis kedah nek mboten wis percuma nanti. Badhe kelangan duit. Kula matur ngeten iki penting kangge peringatan. Oh ngono. Nggih ngono ora ngono piye. Niku teng mriki dicarti kuwatah sangat sing carti. Mboten kula waca. Sing penting putra-putra lah. Tasabbahu biwalidikum. Fa innahu man lam yatashabbah biwalidihi faqad zalam. Nggih ta, Pak? Nek takok Pak iki lho sing alim. Bocah-bocah niki sing teng pondok niki murid-muridnya Mbah Kiai Jazuli, Mbah Kiai Din. Ini harus napak tilas sehingga benar-benar lakune bener, modele bener katanya. Wa kadzalik sanes-sanes sih, gak lanang gak wedok padha. Lek wedok tutur-tutur dawuh-dawuh Mbah Din priye. Nah, menika ingkang dipun anu. Soale maneman lek gak diterokne. Ya Allah. Saniki niki sing tuwek mek guru kula. Sing lanang, wedok ya bubat saiki ngempun gerah. Soale niki susah terus terang mon. Sapa sing baturi aku iki? Enek sing sehat. Amburadul gak karuan.
Sakarepe dhewe. Lah ini yang perlu diperbaiki. Ya tabiru ya ulil albab. Kau harus iktibar. Aku kudu piye, ila akhirih ya Allah. Kula niki tenane terus terang nelongso banget. Gak nelongso piye. Awakku ki wis kaya ngene, mlaku ra iso. Dhewe mongko ngompeni bocah semene ewu. Cuma tak dungani tok, ya Allah. Masih borong panjenengan Gusti, lari-lari menika kagungan panjenengan. Kula namung nderek-nderek awe-awe, cawe-cawe saged kula. Kula namung ngoten niku. Mulane muga-muga sampeyan betapapun kenyataannya, muga-muga dhewe wong sing ilmiah, amaliyah ilmiah. Iki penting tak omong nih, ilmiah. Apa-apa ditokne karo ilmu. Lan ilmumu ku ya kudu mbok amalne, kudu amaliyah. Aja kok njur asal-asalan sak senenge dhewe, tidak bisa. Masya Allah. Sing paling susah nek duwe santri, duwe anak, angel ditata, angel diatur. Niki jan susah. Mulane pengurus-pengurus dari awal masuk ke pondok, dari awal mulang memberikan nasihat, bocah-bocah kowe kabeh kudu dadi wong sing ilmiah amaliyah. Aja kok ngawuriah goblokiyah no aja. Ayo kabeh dadi cah pinter. Aja gobloki. Paham betul ta? Tenan. Apa gak mesakne Kiai Jazuli? Lek kangelan kaya ngono ndongakne sampean. Nyai Jazuli kadzalik. Sampean bangga. Modele ngene iki. Gak tepat. Jangan sampai seperti itu. Ya tabiru. Coba berpikirlah, berpikir. Merenung tapi jangan tercenung. Paham? Sama ini saya ngerti tenan nek diomongi kuwi, ngono lho. Wis pokoke sing penting muga-muga sampeyan kabeh iki sesuai karo harapane Mbah Yai Jazuli. Mbah Yai Jazuli harapane apa? Ayyakuna talamizi kulluhum min ahlil ilmi wa min ahlil khair. Gitu. Harapannya Mbah Yai seperti itu. Supaya murid-murid saya secara total itu menjadi ilmiah amaliyah. Kejaba pintere digunakne. Tapi kadang-kadang ora digunakne. Nah, iki penting. Wes terutama jamaah. Aja ditinggal jamaah. Sing tenan. Aja nek sing rumangsa pinter padahal ora pinter. Nah, iki jenenge makhduk, kebujuk. Kan tiang ini kadang-kadang wah aku pinter banget ya diomongin macam-macam. Gunanya apa? Padahal goblok. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi kita ilmu ingkang manfaat, amal ingkang sae, lan diparingono dosa-dosa sing wis kita lakoni dipun lebur sedaya, dipun gantos akhlak ingkang sae. Akhlak ingkang sae. Pondok bareng-bareng kita atur sing apik. Jangan sampai pondok tapi kenyataannya ya nol, itu jangan sampai. Harapan kita seperti itu. Pun ngoten mawon.